Saya Niken Saputri. Tutup. Sanyong mampa kisih manao sikro marang risang bayu Sang Nabatnawa hanggubel badane risang Bratasena tutuk hangakep wentis kang kering saya keket panggubele saya raket panyakote nganti sang Bratasena pepes kekes angles bayune nganggo prasasat wis tumeka lena nanging awit dayane piyandel sesupe Dwi Indra mani ing marih peparinge Bathara Indra tuwuh ingkang dadi karosane grayah kang asta modot kang Pancanaka mengkang tutuking sarpa nganti sigar dual dadian patine minangkal bu banjir getih mancing aduh Bathara Gung kang amurwa bumi bukti paring pangarsana marang kawula kang tan bisa ana bocah bajang ingkang umambang sajak wis wanuh dening aku kowe kuwi sapa Bratasena
ulun niki kang kita upadi bebisik ulun Bathara Ruci ya sang Marbudingrat ngaturaken pangapunten awit saking utunging raos cubluking pangertos duh pukulun. Iya Garwa Sulung Tampa Bratasena mangertiya aja ta kita gampang memangan yen durung weruh apa ta kang kita pangan, aja ta kita gampang mengenggo yen durung wanuh apa ta kang kita enggo, lan aja gampang lelungan yen durung wanuh dunung ngendi kang kita jujuk. Kula namung mituhu dawuhipun guru. Ya awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu kelawan jeneng ulun kang kita upadi banyu suci Pawitrasari ku amung pralampita kang ateges ati kang suci lan rasa ingkang wening. Sapa wong ingkang kepengin sampurna uripe pancena kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma. Luwih jlentrehe manjinga guwa garba ulun. Lajeng caranipun kados pundi? Paduka namung alit kula rawa birawa kados mekaten. Aja ta mung kita. Jagat iki yen tak kersakake bakal lumebu ing nganggo ulun. Wis, Nger, mlebu metu talingan kering ulun sendika dawuh pukulun. Manjing anggane sang Ruci Bathara Risang Bratasena gelising kondoring kesing carita wis winejang kawruh sangkan paraning dumadi Purwa Madya Wasana mungkasi samendang tan ana karempit mangkana lingira sang Ruci Bathara Bratasena sira wis bisa ambuka waranane ati manjing jroning kalbu minangka lelantaran marak ing ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Iku pratandha lamun sira wis bisa nyingkirake hawa nafsu lumantar laku sembah raga sembah cipta sembah rasa kang sarta sembah jiwa. Bingah manah kula menawi mekaten menapa dipun keparengaken kula dhateng mriki selaminipun duh pukulun. Aja kita durung titi wancine sebabipun menapa duh pukulun sumurupa sepisan isih ana kewajiban kang kudu ndok lakoni kaping pindho ibarat wong mangan sira lagi dapur icip-icip. Besok yen wis titi wancine sira bakal antuk katentreman. Wis Nger Bratasena enggal metuwa saka guwa garba ulun. Enggal baliya ana Madyapada ulun bakal sajiwa marang kita madeka pendhita aning pertapan Arga Klasa gethok tular kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip marang para bebrayan agung. Madeka pendhita peparab Begawan Bima Suci swargakna wong tuamu Pandhu lan Madrim kang dina iki nandhang pasiksan mapan ana kawah Candra Dimuka. Ora mikir janji ing alam dunya manungsa punjul prakara alam ati balik pidana lan ing padha ora rumangsa yen dosa alam akesah
sira aja padha ngesuwa kabeh ngono karsane yang sukma mula aja padha sembrono supaya ketan tercipta. Bratasena sira nang endi, Nger? Mulat mara Sang Harjuna esmunira kamanungsan kasarepanting kaing mungsuh ing Bapa Durna punika sampun serap surya Kakang Bratasena dereng timbul kados pundi kawicaksanan paduka Bapa Panembahan. Parmadi, pun Bapa iki pendhita-pendhita kuwi dipundi lan ditata. Dipundi ing solah bawane ditata ing reh pangandikane. Pun Bapa bakal netepi janjiku kang wis kawedhar. Iki wis surup surya, muridku Bratasena durung timbul. Oh, tak susul ana jero samudra kowe Bratasena. Kakang Bratasena, wah ya Durna guruku lan kowe jlamprong. Banget panuwunku marang Durna guruku krana wis dadi lantaran Bratasena ngregem kawruh kasampurnan. Ben para Kurawa ngarani apa wae sakarepe. Sing baku kowe kuwi guruku kang sejati Bapa Durna. Kinutang-kutang tansah bisa lelati Rebuka rasa tantrama kayomi Pujiku Susila dadi kapatulada Gede bae bae Kudu sijata Gede bae bae Kudu sijata Sekali lagi ya. No. Ya. Nyambut gawe wiwit jam 09.00 nganti jam 2 kurang luwih
pinaringan lancar gangsar ora ana sambi kala apa wae Mas Gareng. Iya Dik Petruk Dik Bagong, selamat pagi Mas Petruk. Pagi. Bombong kaworan bungah ana ing dalu sak mangke. Ya Le. Iki masih ya kuwi nutukake lakon permintaan wis dipaket Bima Suci. Bima Suci kang dadi lakone ya ta. Tekad kang sarta niate Raden Bratasena patut dadi tepa palupi ya ta. Jenenge wayang mono ora ngur tontonan, sering kula kandhakaken wonten ing panggung-panggung. Wayang menika mboten namung hiburan, ning uga ana jerone pagelaran wayang kulit, uga ana tuntunan kang sarta tatanan kang iso kanggo patuladan tepa palupi sing iso diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Wah, ngono ya Dipeten. Kaya Raden Bratasena iki kena nggo conto nonton wayang iki ngilo karo awake dhewe. Aku iki kaya sapa to? Ngono. Kaya kanca-kanca pengrawit kaya Victor barang aku iki kaya sapa upama wayang. Ngono. Dewa Ruci. Ora nggur cilike mangsaku kok Dewa Ruci. Dadi apa-apa ki gumantung anu ya Le. Ana tetembungan jare para sarjana kang sujaning budi dhisik. Piye Mas Gareng? Wong ki nek pengen ngerti karaktere kaya apa, sipate kaya ngapa, sudut pandangane iki kaya ngapa ki sawangen kumpulane iki karo sapa. Wah niku leres. Menika wau nggih sampun kula singgung wonten ing jejer kita, jejer sore wau. Urawa kumpulane karo sapa? Kumpulane Rina Wengi menika nggih kalih Patih Sengkuni. Pandhawa Rina Wengi kumpulane karo sapa? Lingkungane karo para punakawan Bapak Semar mligine. Mula sak tindak lakune para Pandhawa menika tansah ngambah marang margi kang rahayu. Wo ngono ya Le. Ya. Apa-apa iki gumantung kumulane ora kok awake dhewe tegese serawung niku pilih-pilih mboten. Ning niku dihati-hati ya ta. Mergo ana wong sing berprinsip ngono ndelok karakter bocah kae kaya ngopo niku kumpulane sik. Kumpulane wong ceroboh, kumpulane wong mendem ya ta. Ya ta. Mbak ndak tahu mendem nek kumulane wong mendem ya panggah ketut ngaten. Ngono ya. Nek aku nak mendem kabudayan. Nah, niku sing becik nggih niku. Ya iya, ya. Sing dadi apa-apa ki milih apa ki pasrawungan kudu sing ati-ati, kudu sing ati-ati, kudu sing ati-ati. Kudu iso milah kang sarta milih, ya. Nek kumpulane karo wong mendem ya tan wurunga nggih ketut. Kumpulane karo wong seneng medok mamane. Nggih ora wurunga nggih. Bakale ya ketularan pengin, minimal iku pengin. Penasaran, heeh. Nek kumpulane karo dalang fa insyaallah sregep ngaji menika. Mangsa kok diapik-apikke. Iya, iki masih dalam rangkaian PHBN, puncak PHBN, peringatan Hari Besar Nasional ingkang kagelar dening para pepunden-pepunden kula ingkang mapan wonten ing Kukuban, Kecamatan Baron, Kadipaten Nganjuk. Luar biasa Mas Petro. Ayo. Luar biasa. Mila mboten kendhat anggen kula ngaturaken panuwun. Terima kasih yang sangat banyak. Bapak Edi Santoso ingkang ngasta selaku menjadi diwan menampung aspirasi menapa ingkang dados kekarepanipun para warga gung masyarakat ngono. Ugi Pak Camat ngaturaken Pak nuwun. Ya Le. Pak Camat lan sedaya panitia uga ora lali ngaturke panuwun kanggo
para pemirsa penonton sing sinunggan awake dhewe nganti season gara-gara ya Mas Petruk Dik Bagong ngaturake panuwun. Yo sadurunge tetembangan Kang Manik Warna anu luwih dhisik aku pengen ngrungokake. Ya. Apa ki? Ya. Karya Ki Haji Mantep Sudarsono. Ya. Jumbuh kelawan swasana PHBN lancaran 4 pilar. Wah. 4 pilar ayo kuwi sing dadi pondasi tinggalane para founding father awake dhewe dhisik ngono. Kudu tetep digondeli sing kenceng aja nganti ana wong jaban rangkah sing kepengin mengganti dasar-dasar negarane awake dhewe. Mergo sing merdekake negarane dhewe ki ora mung satu golongan, tegese sak suku, sak agama mboten ning majemuk. Ayo, Breng Dik Bagong piye Lek? Wis cukup anggone suka parisuka ditutuke lakone Bima Suci. Oh ngono. Kaya ngapa babareng lakon kae Ndara Arjuna wis teko rene karo Bapak Semar. Yo. Kabeh padha moh kalinde Sulistya klawan Jat Mika nuli gemeng mrene kabeh iku tansah purna tanpa tut wong budaya padha hamba kaya watu cobane para kasusra cah kondang warna imbang dimen ing wang paan wirang jagat dewa pratara kabeh padha kalinde sulistya kawan jatika boleh gemeng wawan prene kabeh iku tansah purna paan pakon wong budaya padha andhang kaya watu cobane para kasusra Kyai Semar Badranaya wonten dawuh Ndara kula Raden Arjuna mula dina sak mengko ora sah dadak karenden gawe derekno kang dadi laku kujumujuk ana ing pertapan Arga Kailasa Kyai wonten perlu menapa panjenengan Ndara Arjuna badhe lumarap wonten ing pertapan Arga Kailasa Kyai ing dina sak mengko ana pendhita ingkang kondhang kaunang-unang kajuwara saindenging jagat raya kang peparape Begawan Bima Suci
Begawan Bima Suci mau dadi srana pambabaring kawruh sangkan paraning dumadi. Ora ketang setetes cara carane banyu, Arjuna kepengin nyecep ngilmu kasampurnaning urip utawa sangkan paraning dumadi. Mekaten Ndara pancen bener. Sisan gawe Arjuna bakal takon krana ing ripalungguhan sak mengko wis sawetara wanci Kakang Jodipati, Kakang Bimasena muspra kang tanpa wangenan. Sisan gawe sak liyane Arjuna bakal nyecep ilmu kasampurnaning urip, uga bakal nakonake mitambahake boyo ana ngendi ilange Kakang Jodipati. Kyai sumangga kula dherekaken, kula jinejer dados panakawan namung tutwuntat lampahipun Bendara Taunana Windanana ora bakal bali kalamun durung gegandhengan kunca kelawan Kakang Mas Jodipati. Kyai Angudarit yas riwut urwete rawat wadi wedi lamun kauningan iput iwang tete kala ludra mas patik raja dewaku punika Raden Patih Harya Sengkuning kang amarpeki kula nalendra ing guwa Kiskendha kula pun Prabu Karungkala. Prabu Karungkala kula wonten dawuh Raden Patih wis sawetara wanci jeneng sira Prabu Karungkala dadi ratu srayane negara Ngastina. Ratu srayane negara Ngastina ing antarane negaramu Guwa Kiskendha kelawan negara Ngastina wis sawetara wanci nindakake pidak jempol gedhek antuk kang sinedya muhung ora ana liya kejaba mung patine para Pandhawa. Aku Patih Sengkuni menehi kapercayan marang Pendhita Durna. Babar pisan nganti saiki arep mateni si Bratasena. Gagar wigar ora ngentukake hasil apa-apa. Pramila kang kaya mangkono Karungkala kula wonten dawuh Raden Patih. Dina iki kabar sumebar pawarta wis warata miturut kabare Mbok Bakul ingkang sinambi wara. Dina saiki negara Ngamarta lagi kelangan Werkudara.
kelangan panenggak Pandhawa lah iki digunakake kanthi bener becik merga negara Ngamarta lamun kelangan si Werkudara paribasan macan wis ilang siunge ibarat gajah wis ilang gadinge makaten ya ilange si Werkudara ilange si Bratasena saka negara Ngamarta gunakno kanthi bener becik lumarapo ana ing negara Ngamarta bedan Ngamarta rangketen pendha sak peranane nyuwun pamit ora den patuh. Go! Mahrahina semupang iwang aruna kadinetraning angkorapuk sabdaning kukila ringkani goro kaketer kinidung aningkung lir wuwu sing pinipanca mengko dhisik ora teges Bima suci angkuh nanging katemben wae weruh mula aku mitambuh sapa kisana ingkang nedeng rawuh amit pasang Kalimantabi pisowanan kula sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang towang derek tepang Hanggladi wanuh duh sang wiku kula satriya wingking saking kasatriyan Madukara dene kekasih kula nun inggih Raden Arjuna utawi Raden Janaka Arjuna ya Janaka lakar kados mekaten kula Semar sang wiku banjur ana wigati apa dene satriya Madukara petrek-petrek sowan ana ngarsaning sun mapan ana ing pertapan Arga Kailasa kene dosang wiku kabar sumebar pawarta sampun waradin mbok bilih paduka ingkang dados lantaran pambabaring kawruh kasampurnan pramila mboten ketang setitik panengah Pandhawa nuninggipun Janaka nderek angangsu kawruh anyecep kawruh sangkan paraning dumadi kala wau punika paminta kula ingkang angka setunggal dene paminta kula ingkang angka kalih sejatosipun kula pun Arjuna sowan wonten ing Arga Kailasa mriki badhe tanglet kalian jengandika sang Wigudebya takon babakan apa Pandhawa menika cacah gangsal kadang kula werda kadang panenggak ingkang nama Raden Werkudara sak mangke murca ingkang datan pewangenan mbok menawi kanthi sowan kula mapan wonten ing pertapan Arga Kailasa mriki paduka sang Wigudebya saged uyung-uyung anyeng kuyung madhangaken pepeteng angudari reruwet baya wonten pundi murcanipun kakang kula panenggak dosang wiku
Dadi angka 1 kowe pengin gayuh kawruh kasampurnan. Angka 2 kowe nakonake kakangmu lakar kasinggihan duh panemban. Aku bakal paring katerangan nanging luwih dhisik sumeneo ana ing pepungkuran kae sajae ana dayoh meneh bakal prapta ana ing sak ngarepku mapan ning pertapan Arga Kailasa kene. Tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asepi ula ing nangsuan. Kowe sapa? Kula Pendhita Kleyang Kabur Kanginan Kemul Mega Akekudung Langit. Jenengmu sapa? Nami kula pun Suma Bawuk. Suma Bawuk nggih. Musik ta. Kok petrek-petrek sajak Nyolowadi kang dadi pasuryanmu? Kowe saka ngendi? Kleyang Kabur Kanginan tanpa dongko. Tujuanmu ning Arga Kailasa kene? Kula kepengin dosang Wikudibya, kula sampun mireng kekondangan paduka. Kekondanganipun Sang Wikudibya nuning Sang Begawan Bima Suci ingkang pranyata ambrebeki jagat. Kiblat 45 pancer sampun ngabaraken kekondanganipun Begawan Bima Suci ingkang pranyata Brahmana ingkang wegik, Brahmana ingkang kesdik ingkang dados paningalipun. Watuk barang nggih pun tuwa. Terus kula pengin sisa-sisaning umur kula abdekaken wonten ing ngarsanipun Begawan Bima Suci. Ingkang kula ajab boten wonten sanes inggih namung manising pepati. Pramila kula kepengin Purwita Suwita ngabdekaken diri wonten ngarsa jengandika Begawan Bima Suci. Omahmu ning endi? Pun kadol. Omah kok nganti kadol. Nggih kula dol duwite kula nggih ngopeni gendaan kula. Omah kok nggo dhuwit nggo gendaan lah nyatane. Anak-anak kula pun mati sedaya. Bojo-bojo pun mati. Matine bojomu cemplung sumur. Kok cemplung sumur? Nggih bojo kula cemplung sumur, kula bingung nek kula nulungi kula uruk pisan. Wong kejem kowe iki. Anakmu pun mboten gadah, omahmu mboten gadah domong yoke. Anak mboten, bojo mboten. Omahmu pun kadol kayangan kaya omahe sapa? Edan. Dewa-dewa Sukata marang suring prang
ngudane arum-arum angendan ing ngawiyat Bathara Guru Hong siwah bojo bojane bojo Darma darmane Darma Rahayu Hastuta Hastuti ya jagat dewa Bathara iso mbagekake cara dewa ya sang mustikaning jagat Hong nirdahna pinara sabda sabdaning Jawata Iwana sabdaku Rahayu Hastuta Hastuti ana parigawe apa dene sira Bathara Guru kraya-raya prapta ana pertapanku kene iya sang mustikane ngrat sepisan prapta ulun mapan ana kene paring nugraha tumrap jeneng kita Werkudara angka loro apa wae kang kita penginake mesti bakal kasembadan apa kita kepengin ngratoni sagunging dumadi apa kita kepengin dadi ratuning dewa lan maneh upama kita kepengin ngratoni jagat saisine ulun ora bakal awel para dewa bakal masrahake marang jeneng kita Werkudara Bathara Guru kawruhanana ning kene ora ana Werkudara anane Bima Suci lan kanugrahan kang ndak tampa dudu saka Jawata krana Jawata lan Bima Suci kuwi padha sabab apa sabab kabeh wis mangreh panguwasa tumrap tanggung jawabe dewi-dewi yen dewa kuwi yen nyiksa tanpa upama ning yen mulyake ya tanpa pepindhan nanging yen tumrape Bima Suci kabeh mau wis ngemoi sabab kabeh wis kawengku dening Bima Suci Bima Suci apa kita kepengin nglenggahi apa kang dilenggahi kelawan para dewa kareben ngerti kasekten kang disarirani dening para Jawata babar pisan ora Bima Suci ora bakal ngesuk marang kelungguhane sapa wae kabeh kelungguhan wis diponto-ponto karo sing gawe jagat yen pancen sira wis mangerteni yen kelungguhan mono pinonto-ponto kenang apa kok jeneng kita ngesuk marang kelungguhan ulun mara gage tuduhna ning ngendi nggonku ngesuk-ngesuk marang kelungguhanmu Manikmaya sumurupa nalikane ulun tetinjo marang Madyapada ya mapan ana arga kaelasa iki kang dadi papan palungguhan ulun Bathara Guru aku arep takon apa pilahing alam kuwi ana pira lan apa wae sepisan alam Suralaya ya kuwi papaning para Jawata kaping pindho alam Suradewi ya kuwi papane para Gandharwa katelune alam Kafiruna kuwi papane Suksma kang keblasuk lakune sabab kurang temen panembahe kaping papat alam Suranggangkara ya kuwi alame jalma manungsa aku takon maneh Bima Suci kuwi dewa apa manungsa jeneng kita kuwi manungsa banjur arga kaelasa kene iki klebu alam Suralaya apa alam Suranggangkara kene kuwi alam Suranggangkara apa ya wis ora sak trepe yen aku mapan ana kene malah yen panjenenganmu mapan ana ing arga kaelasa tak kira ora sak mestine merga kene dudu papan kelungguhanmu yen kaya mangkene apa ora jeneng dewane sing serakah dakah-dakah ya jagat ya dewa ya Bathara Bima Suci apa kowe ora eling wong tuamu kang panandange tekan seprene maksih ana sajroning kawah candra dimuka ora susah gepok singgol karo Sudarmaku kabeh titah wis ginaris lan padha ngunduh kurping pakartine dewi-dewi ning kosok baline wis dadi kewajibane anak kang soleh kang kudu ndongake marang wong tuane supaya diapura tumrap kabeh dosa kang sarta kaluputane Bathara Guru pranyata kowe dewa sing wis kelangan kawaskitan ketitik ora nyumurupi sapa sejatining Begawan Bima Suci waduh Sang Nawaruci ngaturaken sedaya kalepatan awit kiranging pramana anggen kula ningali dumateng handika Sang Guru sejati
Awit paduka samangke kasarira dening ingkang titah pun Bratasena. Syukur bagi sewu. Yen sira wis sumurup marang sapa kang kita adepi dina iki. Ana ing sasana Danawarih papane Bawarasa iki ingsun ngegungake pangapura marang kaluputan kita kanthi lelakon iki. Kita kudu sumurup yen dewa iku ya padha karo manungsa. Mula aja sok kumingsun lan kumawasa rumangsa bisa nanging bisa rumangsa heh manikmaya. Ngestaken dawuh sepisan malih hamba ngaturaken lumunturing samudra pangaksami sang guru sejati bakal antuk pangapura nanging aku duweni penjaluk punapa panyuwunanipun sang guru sejati. Bapakku Pandhu lan Madrim entasna saka enduting neraka jahanam enggal unggahna ana swarga tundha sanga yen wis nuruti panyuwunanku bakal antuk pangapura. Nuring nggih dhateng sendika mangestaken dawuh kawula nyuwun pamit dhateng sang guru sejati. Bapakmu kang sarta ibumu Pandhu lan Madrim wis kaentas kaunggahake mapan ana ing swarga tundha sanga. Bratasena tegese samu barange wis cetha, samu barange wis ngeglo. Apa kang kita gayuh wis bisa kasembatan anggonmu mandita mapan ana ing Arga Kailasa kanthi tujuan ya kuwi Bratasena kepengin nyuwargake Sudarma wis kita lakoni. Baliyo ana ing darmaning kasatriyanmu dadi tamenging wong negara Ngamarta satriya Njodipati mbrasta angkaraning jagat sukertaning bawana Bratasena. Nyata laruta saking kudu sakuru kula yen hatan mutusa sang sri Werkudara wis paripurna anggonmu madeg pendhita mapan ana ing Arga Kailasa baliya dadi satriya satriyaning bangsa ya Yayi. Negaramu geger, negaramu kahanane lagi dedrek merga saka pangamu ing ratu saka negara Gwokis Kendha jejuluke Prabu Karungkala. Yen ora ana kumrembyaing tanganmu jumangkaing sikilmu negaramu Ngamarta bakal bedah Dara. Ngaturaken agenging panduwun dhateng Koko Prabu Ndrawati awit saking paduka saged mangsulaken Kakang Bimasena anglampahi darmaning senopati darmaning satriya. Iya ya kaipe padha-padha. Ayo aja katrem ana ing kene enggal ndombani lakune kakangmu Bratasena anggone nyirnake angkara murka. Saksirnaning angkara murka muga-muga negara Ngamarta tansah manggih guyub lan rukun kang dadi kawula miyang para bebrayan agunge ya kaipe. Srepakia amanungkung guyub pilangani rampahan tak nyatuan sikrat sinenggaan kopirama Srepakia amanungkung guyub
Rewangi tanpa rancak kapan sigra sinanjaan putri apa. Bojreng iblis laknat padha jek-jekan sing ilang mus timbul Werkudara. Kowe sapa Ratu Nggwekis Kendho? Prabu Karangkala semedya lakumu tumujune negara Ngamarta. Kelakon tak bedah negara Ngamarta tine iki kurang ajar. Piting klapa cawisna. Maju. Nah. Werkudara Kakang Karta marang Maharawaran. Cicil Barata itu rangsang Balwarti tanpa doro. Surtayu Werkudara ana paran longgo diarahmu tibake titir ilang nyawamu cangkeme. Lo waya waya gugur gunung